Saiki Mbak Ikasike sing kepareng wis nampa saweran 500.000 ming sak putra Nusantara. Iya. Pendapatan sinden naik drastis no. Iya. Saiki anggere wayangan mesti transfer. Iya. Ora apa-apa ya bejane dhewe-dhewe kok. Mulane wiyaga ki nek dikon maju duweti sinden maju esuk mong mbok sapa ngerti transfer kagem Pak Kiswan. Nah. 1000 gangsal rupiah. Agem tumbas salep. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nah, Ika iki anggere nyawang aku terus senyum lho. Lah engko nek mbong kerut ya di seneni. Diapa? Pripun toh? Kan pripun? Aku kira tau nyeneni sinden, aku tau apa getak-getak sinden. Mboten. Ah, wis tak kepenakke kok sinden iki. Iya, ngono ya, Mak. Tak sewake bis kowe tak kon slonjor dhewe-dhewe. Ana sing mlipir-mlipir arep jejeri kowe tak getak langsung. Sinten lho? Mbah, aku ora ngerti jenenge. Alah. Ora, lanang do lanang aku ya. Seneni wae. Iya. Senengane nakal ya, Pak. Ha iya, wis sir-siran lho wonge pisan iki. Wis apa-apa. Ayo, diaturake, Mbak. Niki pamundutan saking Pak Hari Isuba. Niku kagem putranipun sing kembar. Ingkang ulang tahun kala wingi tanggal 26. Oh, iya kuwi wis 2 dina kuwi. Iya, panyuwunan terus. Mau bengi ya lali ra tak waca, winginane bengi ya ora lali ra tak waca. Saiki kelingan. Iya. Ya diaturake putra Nusantara wae. Nggih. Sing apa tak nek tak lilo-lilo denge ming tak lilo cung meneng anakku sing anane ngono kuwi. Nek sing putra Nusantara ki ana bawane barang no. Iya, kuwi penak kuwi. Iya. Penak 500 ora penak. Ora, aku karang aku. Nyambut gawe kudu mlaku sak mesti ngendangi kowe iki ora enteng lho, Mak. Isih tok bebeda wae ngono. Lara. Tak kerokane. Aja kuwatir. Ya.
Piyai Gunung Kidul nek nyuwara apik-apik. Ha iki ya Piyai Gunung Kidul Mbak Ika ya saka Tanjung Sari. Iya, ngono ya Mak. Iya. Saka IKKP iki ya pesinden ya akeh no. Iya. Budhe sing lenggah lah jenenge. Iya, sing kepareng rawuh. Ndek mben nimbali aku malah aku masuk angin kae. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga. Gugu. Lah iku wong iki ora putra Nusantara nek didhawuhi kudu mlayu iki. Napa? Putra kurang ajar. Iya. Monggo. Bapak Haji Karsidi, sesepuh IKKP dan keluarga arisan Dusun Galih. Nyuwun lagu Podang Kuning, Mbak Tatin. Iki uga ana apa transferan meneh no. Wah, luar biasa iki jan. Heeh. Aku kok menggo liwat wae. Ya wis ora apa-apa. Saking sapa iki? Mbak Mas sapa iki? Rekening kunane malah bingung aku. Saking Mas Pai Caca ten Korea. Putra Banyumas nyuwun tembang Kembang Rawe digedruke ing nembang Mbak Lian Sindu. Ya, nggo diaturake kagem Mbak Lian transferan jumlah 1.200.000. Ya, kagem Mbak Lian 100.000. Ora ring 500 buat administrasi Dalang Seno 100, Bupras 100, yang 500 monggo kersa Pak Dalang. Syukur enten lagu Banyumasan, saya asli putra Banyumas posisi wonten Korea. Oh iya, matur suwun. Nah, ucapke matur nuwun karo Mas Caca ya wong ta sing ka wong dia ta apa. Jongpung ta xiao a ho ho sa xie. Yo terus ke.
matur sembah nuwun. Wah, penak to nyambut gawe iki anggere tememen niate nyambut gawe senenging piyai akeh ku ya termasuk ngibadah. Ya, mula rezeki sak nggon-nggon. Ya. Nyambut gawe nggersula. Ya. Atine ora seneng. Oh, ya rezekine ya ora bakal sempulur. Ngono ya, Mak. Iya, mau nyambut gawe iki di kepiyek-kepiyekno. Mula aku nyuwun pangapura karo panjenengan Bapak Duko, kula nyuwun pangapunten sak kalangkung kathah kala wau dipun tenggo wonten ing transit. Nanging panci kula bablasaken wonten wingking kelir. Krana nyuwun pangapunten, Pak. Awak kula niku saka ndas tekan sikil niku wis keju kabeh. Iya ya, Mak. Iya. Mula ya tak nggone ngaso ben bengi iki aku iso sigrak, iso kekuatan full power. Iya, ngono ya. Heeh. Mbangane aku sok-sok liyer-liyer enak mayang ki. Iya. Ya dibajutke arek katur sapa meneh. Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge caping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki. Ya, monggo. Mbok menawa ki piyai IKS sing lenggah ning Madura kono. Ya, ora apa-apa. Ulah iki nduk remah, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli Sawan, lenggah teng Madura, Pak. Oh, berarti bahasane ya doa dong injo. Bejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika. Ampun ngen kula, nek ngen kula mangke kalau ora iso mayang. Niku, nik. Nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Kula ngangge mik. Sukan. Iya. Oh. Hanya 5. Gimana? Hanya 5 huruf. Sukan. Ah, ya. Pak Sukan. Lenggah teng Madura ampun pinten Pak tahun, Pak? Nembe kawan dosa tahun. Kawan dosa tahun. Aduh, luar biasa daya. Saderengipun kula nyanyi nembang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa tahun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Dereng. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek klerune nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten napa-napa. Oh nggih. Rak dingoni negara. Oh, nggih mpun nek. Wis malah ora dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten sak pados hasil. Nggih. Pun dingoni. Nggih. Penak. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Dipun sareng. Mboten napa-napa, mboten. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau gi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nek kok iki di DP karo. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah, jane iki mangke. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak iya. Aja nyagat caping gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijenggleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Oh nggih, pun. Nggih ta? Nggih. Monggo. Neno, kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Ya. Neno semanten. Saben dalu. Lho. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu kok. Nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang. Kelip-kelip. Durung, Mbah. Sabar, Mbah, durung dijenggleng, Mbah. Kesusu jengleng. Mboten napa-napa. Lho, iki alon-alon mawa. Elisa. Nggih.
iki para rawuh sawan kene do maklum simbah ki ninggal tanah Jawa 40 taun ki mbok menawa jenglengane kleru ya wis ora masalah. Saking remenipun dateng budaya Jawa. nggih. hobi kula cucal, Pak. Oh, wayangan. Oh. Lah kapan nanggap? Ya benjeng tesih siap-siap kok nggih. Lah nek ten Madura ndak dikurutuki watu, Pak. Wah, sebabnya napa, Mbah? Lah soalnya mriku mboten nate wonten cucal. Oh, nggih mesti doradong. Lho, Kula ning mboten napa-napa lho. nanggap paling nggih 3 tahun malih nanggap malih. Nggih. Insyaallah kali keluarga sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lagi. Amin. Amin. Yen memajang mau nganggo namung nganggo janur kuning tangga cung Derek. Waduh, boyokipun nggih. Waduh niki nek kapite pokle piye Mas Eno? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah majen iki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. kembang wae wetong gunung Kaget lho Pak Seno, kaget lho niki pun sepuh lho. makin ndak tugel niku. Mengke didukane kalih bocange nak tugel wilahane. napa nih? Mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Sing penting nggih nyambut damel. Gamelan niku tugel pecah nggo nyambut gawe mboten napa-napa. Nggih. Pacitan sarwi Goyang ke Mbah, yuk. Pragoto, Mas. Lha ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten ger. biasa mboten gujek mic. Hah? Nggak biasa pegang mic. Oh, gak biasa pegang mic. Nggih dikulinakaken sakmenika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane Mbah Sukani lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi Padalang? Mboten napa-napa, Mbah. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng kok. Nggih, nggih wonten sing cilik barang. Nggih. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk barang. Panas udan. Panas. Wes. Ampun melorotke malih. Panas. Ampun niku sampun niku waune. Udan panas. Panas udan sih. Piye? Kula biasanya udan panas sih. Nggih padha mawon jane. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Aling-aling capek gunung. Kira ngisa. Misowa capek gunung. Ya. Sip. Yosip no. Bisa ikut ke Madura ya? Iya dong. Pripun? Pripun? Jelas. Ke Madura ya katanya. Oh, beres pokoknya. Natyan wadon sarta lanang Ino
Sukses Mbah Sukan, luar biasa. Luar biasa. Yai Sawan ning Madura 40 taun ora lali karo Caping Gunung nak. Iya, ngono ya, Mak. Iya, ning ya ana wong kene asli sing ora apal Caping Gunung ya akeh. Ngono ya. Iki perlu dinai apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Lah kula nonton panjenengan. Terus teng streaming. Rikala wonten Karang Rejek. Nggih. Rikala wonten Silo. Nggih. Nonton kula. Nggih. Oh, foto riyen, Oh, foto. Pak. Foto riyen, Pak. Foto riyen Foto. iki ten panggung Pak Seno. Wah, foto kali. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nak ngoten. Dados ae. Ayo sa, mangga. Dek jaman, yuk. Dek jaman berjuang jor kelingan
Semangat ya. Nggih mboten Pripun, Mbah? Semangat to, Mbah? Semangat, kok ora ketang medun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare, Mbah, ora usah kesusu-susu. Mung suwe Iki ngagem mek, Mbah. Ajeng 7 tahun. pinten? Nembeh 7 tahun. 7 dosa. 70 tahun. Wah, Luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol swidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Sehat terus nggih, Mbah. Panjang Ning pun yuswa. paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Sae menika. Menika ingkang penting mboten kok diumur panjang nggo karu-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Iya. Nyanyah napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik Oh, ngono. nggih. Iki, Pak. Ingkang pun beton botol niku sing Napa? kula mboten remen nih. Pripun, Mbak? Ngaler ngidul ngetan kula beto botol. Ah, nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku yo ngerusak niku. Iya. Monggo. Syukur bisa nuwun Mbah Sukan. Mbah Sukan. Sami bidange. Nggih. Wonten karangipun nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Tindak ngetan mampir wonten Sampang. Sampang Madura. Nggih. Insyaallah benjang menawi dolan-dolan Mados Mbah Sukan kinten kula mboten angel. Oh nggih, nggih. Naminipun ya mung setunggal menika Mbah Sukan. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Benjang saged pinanggih malih. Ya, Ngono ya Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh lah yang ngene iki lho Jul ora wel. Matur sembah nuwun nggih Mbah. Panjang yuswa Mbah, murah rezeki nggih Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Oh lah luar biasa no. iya. Ayo umur 7 dosa kok mlakune wis isih kaya ngono lho. Iya. Nyak. Jan luar biasa. Iya. Mangga oke lho sing umur swidake mlaku wis rekoso. Heeh. Tanggaku kae umur swidak kok lambene ra gelem meneng ming wah. Anggerane ditapuk dhewe. Iki ngopo to ya? Mbok meneng ngono. Meneng sira terus wah. Dilokke dhewe nek wela. Iya, matur suwun ya, Mak. Ya, Mbah Sukan saka Madura wis diaturake, Nok. Iya, pancen ngono. Ayo sambut meneh. Ya. Gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundutan saka Korea mau. Oh ya. Mbak Lian ki sing saka Kebumen no. Ya, men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Enggak aja kaya ngono kuwi ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutune mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gela. Hah? Gela. Gela ngapa gela? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki pun dugi ngene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok Pun janjian kalih sing ngegong nika. Ajeng nyupiri kula kan. nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula ampun dandan kaya niki.
Tuli goblok timen sing ngegeng ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Ngantuk kok diombeni obat mumet. Ngajak banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikurukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Piyai Kulon kan ngomong nah nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Tuli urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Pamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun ya, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso anu jenenge request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Terus saka Brasil, saka Gagal. Iya. Lan sak pitulute. Iya. Kabeh pokoke Jerman, heeh. terus Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane Kembang Rawe tapi nek Rika ora seneng Kembang Rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamnida kagem Mas Caca. apa ki? Kamsahamnida. Kamsahamnida ki Nggih, anake cara sapa? ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan Koreane Kamsahamnida. Nggih. Kamsahamnida. Iya. Kamsa. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya ya, tuli beda kaya Jepang ya. Kaya Jepang arigatou gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya, merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden kok. Oh, nang tanggaku ki ya iso basa Jepang. Wong wingi tak endang, "Lek," ngono. "Engko sik." Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke Kembang Rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Nggih. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi. Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong Biyen isih ora semono. cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, tuli saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gede lah. Ya dhisik cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titras nane piyang rama. Ditresnani Biyong Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya Simbo. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya tamu. Iya. Ngono ya, Mak. Dipun gendong kewer. Sit kusit disit. Kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki. Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Tuli nyonge pikirane wis tekan kanan-kanan sih. Nggih meh pada kali mriki dusun Sawan. meber nggih. Bleberan.
Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tulis sing anang-anah ya Pak Bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih wutah tekan dindi bleber. Ya pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya kaya kowe lah. Mpun tau gendong dereng jenengan. Sapa? Nggih jenengan mpun tau gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Lah berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Terus Rina wangi dipun kudang Rina wengi dipun kudang dijunjung Uduh lan disawah dijunjung lan diuncalno. Masa diuncal? Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. Sawang. Iya. Inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak. Masa nangis kewer-kewer? Iya. Le nangis nganti kewer-kewer. Tulung parikane banyu masan. Ya, tuli didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya. Nggih, di gedruk-gedruk nggih. Digedruk nak. Nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih, kula dereng biasa digedruk. Tuli nek alon ora gedruk jenenge. Lan apa? Genjot. Iya. Ya iyalah. Dikepripun? Lah iyalah. Waduh bahaya. Lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk. Jebule urung epas. Iya. Gedruke kula maju, mereka mundur. Tuli kudune Rika maju. Ya karena maju. Terus dadi gedruk ya? Ya jadi gedruk, mbok kompak. Ya. Kalau begitu loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Mangga gedruke. Mangga, Mas. Mangga ya. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji koko peluk. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji koko peluk. Po ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu rendang. Mangga dikudang, Pak. Ya. Minum. Slow dulu, ya. Lagi rong piye lagi? Sakale
bendinane saya suwe saben jejer nyakal tangane banjur ngomong mas aku tresno kalian napa saweranipun mangke nyuwun Mas sing asta streaming nika sing nganggo topi nika enggak sing nggih matur nuwun nggih Mas nggih nggih sing jenggote kaya sapu sing jenggoten dawa ya Mas ya iya Mas Indra nggih sing nyekel operator streaming Dalang Sena ya wis ditransfer lumantar panjenengane Mbak Lian pikantuk jatah 500.000 ya 500.000 ya matur suwun ya dibacutke neh ayo iki engko mengkari Mbak Tatin karo Mbak Ayu Mbak Tatin engko nyekar podang kuning Mbak Ayu engko fragmen ketoprak karo bojone ya ayo Tin kowe sik Tin ya bener sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki siap aku arep delok ketoprak ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa iya engko rak ming kruwes-kruwesan wis wawe-wawe sing lanang wis soalnya yang dinceng udah bojone kok sapa ya ada deh tolong sebutkan enggak apa-apa ya enggak mau
darani Mbak Cucukan. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprak iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya, Pak? Cara apa iso ngapur kok bocah. Iya. Nyok jatahmu nyok. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Ya kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ke apa Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipetheti ming. Wis asli-asli do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresna karo wayang. Iya, Monggo. Ayo, Tin. Aku bingung. Saben Dina mikir manuk. aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Kula ya selak ra kanthi ya arep deloke. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlelak-mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana. Mikir manuk podang. Jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan, besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng e. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Angger 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, nang kene iki sing ditanggap aku Lah iya. Maksudnya Apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik ta. Ya Mas, ya Mas. Lho, maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Kayak masa males aku kae. Masa komentar kayak si Cedhis Bintang Samudra kae. Tak jenenge Cedhis Bintang Samudra. Lah napa mereka? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeloke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikat bu lote Podang kuning. Ya, yuk. Esok awan ning omah wis ora kerasa
Aku kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya. Nek Matur nuwun nggih, Pak. kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jane. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ya. Nek diparingi terus ana piyai sing munggah maringi lah kuwi ora apa-apa. Alhamdulillah. Iya. Karo disuda awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kowe saya melu abut lho. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan remu lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sinden malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tos ya, Pak? Ayo madhep memburi ana bojomu nyopir nang ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo Kabur no. lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah. Ya aja ora. Ayo iki ramen ketoprak. Ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Mangga Bayu nih. Iki iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat wis. Yo gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya. Nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empone. Kae betutut kae raine kae. Ayo gek rene. Amodar ora. Kaya disuarani ngono kaya samber gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten e. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wau. Endi to mau ki ya? Ya. Oh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu suami istri. Oh ya, Minta supaya total. Wah iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbak iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Ya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae kembangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Ya. Ngadeg to semangat to. Ora seneng. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Genti karo aku kok kaya Ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Diajari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae kok. Totok-totok, Pak. Kentok-kentok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki e. Lagi digraji. Iya. Nek arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal di anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dheke munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Heeh. Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Ora wae boten. Lah kok le ngomong jam 6 iki ayo cepet mulai jam 6 wis
wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Oh, ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Menyopir. Tetap keblongan nek iki. Todok, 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 todok. Wah, telutur, telutur. Lho kok lutur to, Pak? Ayo ki neluturi kae apa? Tak ngenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae. Kok ora cocok ta Pak niki? Baik suasana niki medeni ngono lho. Den Mas Broto. Lah iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh Kang Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ya napa? Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, kurang ajar. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan kono kae to. Iya, iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Kita iya Pak, Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Nah, aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja ming meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Hah? Ya cok Sumintene seneng kowe. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sakarepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa jual-jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marayatiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kowe maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasa nganggo sanepa sik werna-werna. Kok sikik to? Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu waduh. Lah iki ki Piye. Saiki prasaja piye? Rungokno sikik ya Kang Mas.
Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis, ya monggo. Tak kolak-kolak to kok. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? Wala bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane, Kang Mas. 1. Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ora lingsem dipresani piyayokeh ento wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Lambar. Apa mergo aku ki putra Dipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus sinten? Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuta kan, Mas. Wuta mesake, Pak, wuta. Lho, maksudnya ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang bondo. Lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Hah? Sapa? Langsung kowe aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing mbiyen wis putu. Ah, modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah kok sampean ki payu? Rupa ya ora petha. Kok payu? Engko dukun ya? Heeh ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kalingan napa? Dek udan-udan nika. Iya. Kula kalian panjenengan to ngeyop to. Kapan? Lho, sampean lali. Ngeyop ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Hah? Kalingan ora, Guys? Kalingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya udu kowe kae. Niku kula Kang Udu. Mas. Udu. Lah jalaran Aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik Ning lencet dase kuning. gedhe. Lah nika jenengan nek mompo kebantaran. Ya coba yen to Dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun ta? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan Iya. nyuwun ditembangke napa Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak gundulmu apa? Lho pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyandra aku wae ora iso. Angel ya kowe dicandra. Hah?
Wis nembang. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan sing nembang napa? Ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Betapa hatiku takkan pilu. Aku kok malah nangis. Wah sombong kan. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. Ya. Bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drohone. Aja untune wis gripis. Ya, bacotke. Bacotke diajar. Pluk. Ten. Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. Ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi ya? Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye jajal aku? Saben sore tak tiliki ning ngarep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nah. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacotke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya lesmono sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem nampa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg ta. Lah kuwi jenenge tresna. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Aku nekat. Oh iya? Berarti mian kae ora deg-degan. Ora. Ning kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe, guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten. Hah? Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku limsem. Ora ana uwang. Iki rasa dipepet-pepetke to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake ya ngene iki, karo wong liya kaya ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Kira-kira ganti sapa? Ya.
Langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis, nek kono njaluk ganti aku ya njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Modar ora kowe. Yo, bacono sik nek nembang. Wis, rampungno sik nek nembang coba. Sawangan to kae Kang Mas, lintange lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Kowe ngeyel kok kowe. Profesional lho. Kae lho lintange lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok. Wong dibenerke kok ngayel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngayel. Ati soto. Ora ana. Wola mripate siwer ya. Oh iya. Nah, padang to kae Kang Mas. Iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Ora weruh. Ning klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Kowe anggere kerep digandeng kok Subrata ya gandengane lho. Set. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ki nembang. Apa Kang Si? Tanganmu kok halus banget to Kang Mas. Iki gelo. Ana garise. Udu iki telek iki. Wih mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sambenane bojomu biyen ndek urung entuk kowe kok. Mulane tangane ana keleke kok. Bendina anggranu ming usruk. Anggere ngolet usruk suarane mak krok-krok. Kang Si Natya. Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten. Kula. Aja mak-mek sik to. Lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. Iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa, anane ming aku kalih panjenengan. Karo Kijing. Mau jare ning kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu ning kidul kuburan to, Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak mentani ning kono. Oh. Upama aja mundur kok keglebak. Keglebak. Kualik. Kegledak kok geglebak. Oh iya, kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sendir lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi kuwi rambut Rikma kaya rambut ya jagung to ya. Bagus loh. Lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. Wes dembe dilap. Ben dilapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Ben dilap.
Angel ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Loh, ora ning. Lahir batin ora? Ora. Ket mau nyaluk ganti wae. Cangkeme ayu kok dikucir. Ibarat wong numpak ngibarat Ten. hah? Dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are. Ora apa-apa Aku moh. mbok Aku moh napa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe iki aja nguyak aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debyong Alim. Oh, Rama Adipati Debyong Alim. Degdya ngalim. Rama Debya ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing getol ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan, estu lho Kang Mas. Malah medeni to susuk. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi? Ya umpamane ki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ono upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Ora Sangseng. ya. Lho. Bojoku edan. Kita aku tak kleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane Kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. Wah. Nggon khusus. Ya ya mrono. Ha wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok kok. Kang Mas. Iya nembang wis aja ngono kuwi ora tegel aku ora. Yo. Lumampang. Mripate napa Kak Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik to Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas. Gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sik arep dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Lho ora iso. Wae. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nilake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa?
setiap saat ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen ora amot ten hah amat ya gedhe banget iki lho amat ngene kok wah aku ora isin aku waduh isin lingsem lah ngapa atase putra Adipati kok arep dadi bojone wong desa lho biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho delok sikilmu mlethek ra ora ombole mlethek suwe-suwe ya iya lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut seneng sing mlethek apa ora wis hah rampungno nggonmu bawa temah gonjing anggen jong ning pagulingan ya wah apik iki mau wisan ya aku ditampa ya iki wis rampung gitu Pak manut suminten urang lunga kok suminten hah Rorok Rodok apa? kayak serepak Rodok gedhok Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresno lho Kang Mas. kowe aja kaya ngono ten aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama Mbak aku ditampa. ora iso napa ten aku Subrata mlayu terus tak tutuk-tutuk aku ora iso Ayo to Kang. aku ora iso Ayo to. aku ora iso ten Iso. Aku iso Kang Mas. terus tuk wong subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon yo baleni sawas iki engko nyrimpet aku kluma Ora apa-apa klumah kok tak tampa. ora ten ku aja edan lho ten Alah Kang Mas. aku wis dipasangan ten Purun nggih. mah aja ora ngono kuwi to Nggih Kang Mas nggih. ora ten Mbok Kang Mas ngomenten ngeten Ora. to Kang Mas. golek wong lanang yo ten tok dilantang tok Nun para miyarsa pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta badhe kasang ya bayaran iki gandeng sing nonton ming sithik tiket tele playu sithik ya saanane dikake wong wedok ladies first Matur nuwun ya Pak wes gak mulai ora nyawang sinden kowe Di mulai bareng apa arep ngojek dhewe lho lah mau ora mangate bareng lha mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung lho sampean ndek utang aku lho tang apa ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to Mbak kok le udut-udut tutut dhewe Mbak aboke udut tekku udut make ana ka mah udutmu gegeden wis ora urusan aku kok ngapa ya ngapa rokok-rokok siji wae iki sewengi iya ya ngene Pak nggih ya wes gak